pemirsa penonton bengi iki sing diarep-arep sampeyan Kak. Alhamdulillah. Jenengan mboten saged mirsani sing mriko. Mboten saged kula. Lah nggih jenengan kan ketutupan son. Lah sing mriko niku suwai. Niki lho, saestu kuwatah sangat lho, Pak. Nggih, nuwun saestu dalu Selamat malam. Gitu, Pak. Jenengan krungu, Pak? Pripun? Krungu. Krungu no. Sing mriko, selamat malam. Duh. Mriko, Pak. Selamat malam. Pak Carik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Carik. Pak Carik, nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, dahar yen teng pendopo niki. Teng pendopo. Niki kantor desa, Mbak. Oh, nggih, kantor desa. Kantor kelurahan. Nggih. Mboten lho, mboten disuguhi dahar lho kula. Jenengan? Mboten lho, mboten disuguhi apa-apa lho. Teko-teko jak foto, Pak. Lah nggih. Ya, Lah penting fotone daripada suguhane Kak ya. Kula Nggih. tenan Mbak Niken, selamat malam dan sampai berjumpa kembali dengan Tantut dan warga agung wonten ing Pandan Bandung. Nggih, sugeng dalu Pak Tantut. Nggih, nembe kala wingi dereng dangu menika panjenengan derek Mas Bayu wonten mriku, wonten daerah mriki nggih. Oh, nggih. Pas kula nusul nika. Lek gembas. Tertib apa ora kowe? Mak. Kowe mesti kowe mesti arep mateni aku kowe mesti. Wah iya. Mangga Mbak Ya. Niken. Nggih. Ternyata nuwun sewu nek piyai mriki jarang sing ngertos. Ngertos napa? Nek kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh, nggih. Mbahnya itu sama. Nggih. Panjenengan buyut itu nggih saking Ngawangga Klaten, kula nggih Ngawangga Klaten sami. Nggih, Jane nek sami. nyebute ngeten kula kali jenengan niku Mbak Yu. Nggih. Nah, Kula neng- nggih. nyebut jenengan niku Dik. Dik. Nggih. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to, lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten ampun Dik Tole. Ngeten. Oh, nggih Sisan, Tole. Nggih le, nggih le. Iya le, mboten Lah, apa-apa. nggih mboten Tole to. Lah apa? Nggih Tut. Ya ora apa-apa lho wong ya sedulur kok. Sak tenane niku nggih ngeten niku kok. Monggo aja nuwun sewu aja duwe rasa piye-piye nek aku nyebut beliaunya ki Mbak dan beliau nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut Dayadang Ngawangga Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk Bude kok kali. Kali beda. Nggih. Nggih. Niku Bude nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Nadyan jenengan niku padet napa niku acarane mongko bengi niki mung sewengi tok ki leren delalah kok disuwuni tulung kalih warga Pandan Landung jenengan sagah budal. Nggih, pokoke kula libur ngoten gas kula. Oh iya. Nggih, tenan. Nggih, syukur nggih. Lah niki wonten panyuwun ngaturaken lagon. Ya, ngaturaken lagon nggih menika satu adalah Kusuma Wijaya, dua Tembang Kangen. Nggih. Sing penak sik ya Mbak, sing utawa sing langgam sik sing Tembang Kangen ya Mbak ya. Nggih. Cek. Halo. Ya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, napa-napa. Bahan niku dibanting mah mboten napa-napa. Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak, selamat kagem marga agung Pandan Landung nggih ngawontenaken bersih desa. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami lenggah teng mriki khususipun kagem Bapak Bapak sinten? Menika panjenenganipun warga agung khususon buat beliaunya Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Nggih, Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Teng pundi Pak Kepala Desa? Ngoten menika wau, lha niku putrane sing sonten kala wau sing kepareng ngasta dados dalang. Oh, ngucuki. ngoten. Oh, nggih, matur Matur sembah nuwun kalih Pak nuwun. Ketua Panitia Pak Suprayitno. Nggih, Pak Suprayitno. Pak Matur Carik. sembah nuwun Pak Carik. Lah nggih, Pak Carik niku pokoke isih nem bagus ning Pak Carik. sayange ra ndek brengos. Niku Pak. Nggih, malah saya to Pak baby face. Nggih. Terus sing Nggih. Pak Prayitno. Pak Prayitno. Nggih, Nah. Pak Prayitno lan ugi warga Pandan Landung. Pandan Landung. Landung. Napa? Pandan Landung. Pandan Landung. Nggih, pun pokoke. Pandan Ora apa-apa. Pandan Landung. Nah, Nggih. Pandan Landung Malang. Wagir Malang. Wakil Malang nggih. Nggih. Wagir
Wakir nggih. Nggih. Jane ya sampeyan anu lho gelek lho mayak neng kene iki neng Gondowangi wis tau nderek Mas Bayu ning kono ku ya wis tau. Lah kan tem mriko Pak mboten tem mriki. Lah nek neng mriki nembe pisan iki ta? Nggih ketingale. Mula diajak sok benek bersih desa nimbali sampean meneh. Nggih kersane kula apal. Oh nggih. Lho nggih, mugi-mugi sedayanipun tansah pinarengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Lan ugi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri piyambak-piyambak. Amin. Aku ora mbok promosekke. Kalih Pak, kalih Dik Tantut. Tole. Nggih, Le. Lah iya. Nggih, Tembang kangen rumiyin. tembang kangen. Nggih, dipun bawani Mbak. Monggo bawane terserah panjenengan. Ngampil Melatiri Nuncing nggih monggo. Asmarandana nggih monggo, Dandang Gula nggih monggo. Asmarandana mawon. Asmarandana mawon nggih. Ya, iki ya disiarke YouTube streaming bengi niki langsung. Oh iya, live TikTok juga dari Penyok Official. Ya. Pedot-pedot kali. Niki live streamingnya kathah lho. Kata sangat. Nggih, kathah. Oleh TikTokipun nggih kata sangat. Nggih, alhamdulillah. Mau sing mirsani teng YouTube enten 1000. Nggih. Terus ada lagi channel satunya 2000. Nggih. Nggih. Anu nek non sewu jenengan mirsani live TikTok mboten, live TikTokipun Panjak Demung Cakjan. Oh, niku penontonnya 7.000. Oh. Iblis kabeh. Yo. Iya ndak? Ya. Iya, suarane ngantek kaya tenan kok. Sing manteng acara menika wonten dalem kangge napa menika ngagem streaming panjenenganipun Mas Wawan Magetan. Nggih. Pak Kalih saking Mundu, Tulung Klaten. Nggih. Mas Samit saking Malang. Nggih. Jenenganipun Mas Joko saking Klaten, terus Mas Joko Pengalasan saking Salatiga. Pak Gofar saking Mojokerto dan Semarang utawi Bojo Semarang. Wah menika nggih kepareng mirsani. Nggih, alhamdulillah. Lah nggih. Mugi sehat selalu. Nggih. Nenoning nyangking pokor kenca nane menika Mas Nanang Pandenandung nggih. BA kula Mas Pripun? Tantut kula mengke badhe duet kali Mbak Niken Salindri. Oke. Lagune Mendem Wedokan. Nggih monggo. Ya. Masya Allah. Ya diaturke Mas Nanang. Ya panitiane. isi netu ngatatu Menika minta lagunipun Podang Kuning dari panitia penyelenggara wayang kulit nama Mailani Salon alamat Pandenandung nggih menika caoske. Ya. Sandang kelaman pangan
alhamdulillah Mbak. Pokoke penjongkone warga Pandalandung wis kelakon. Siji, wayangan aku bintang tamune Mbak Niken Salindri. Alhamdulillah. Iki jarang ngene duwe cita-cita kaya mengene hebate iki wis jarang banget. Lah iya. Nenong ya iku dipun aturaken tembang kangen karya panjenenganipun Bapak Daryanto ingkang seniman saking Blitar. Oh iya. Monggo dipun aturaken kawiwitan saking Orjen langkung rumiyin. Ya monggo dados ya. Wayah wengi udan krimis rahumis
lagu tembang kangen panyuwun saking bapak-bapak Linmas. Nggih. Lan ora lali kepedulian bengi iki disponsori dening Kadang Kinasih Raka Mas Bagus Adiwa. Mas Carik, monggo pinarak mriki Mas. Monggo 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 Mas Carik. Bagus sih nom dadi Carik. Aduh, kenen enggak. Lah iya. Sugeng dalu Pak Carik. Sugeng dalu Kitantut. Matur nuwun nggih panjenengan kalian Pak Yanto Mas Nanang sampun pareng rawuh wonten gubuk kula. Semantun ugi. Nadyanto payangane malam Senin sing rawuh lagi malam Setu ora masalah. Sing penting kedadian tetep wayangan kula bintang tamune Mbak Niken Salindri. Nggih, betul. Jenengan putrane pinten sampunan? Setunggal. Setunggal. Nggih. Ibuke Bu Carik nggih wonten niki. Wonten ten seberang kidul. Seberang kidul. Oh, kok mriko? Wonten ten berang kidul ki dalang. Berang kidul pundi? Ten mriko ten Dampit. Oh, nggih. Nggih. Wah, jan alhamdulillah. Jenengan badhe duet kalian Mbak Niken nggih? Nggih, niki wau dikengken kali derek-derek niki. Wah. Kula diprank niki ki dalang. Diprank pripun nyatane Mbak Niken mancraki Mbak Niken. Ora usah anu wong. Maksudnya pripun niku? Bojone lunga ning Dampit kok. Kula niki kados ngreweli ngoten ki dalang. Ngreweli pun. Ngreweli pun niki kados mboten. Oh, mboten. Mboten mungkin. Kula yakin jenengan niku hebat kok masa. Niki wau Bu Carik mirsani teng live streaming lho. Insyaallah ngoten. Nggih. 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 Jenengan sampun pamit kali Bu Carik. Mboten niki wau. Waduh. Nek niku nggih berarti nggih mboten urusan kula lek niku. Gilek ngoten kula tak mandhap malih nggih. Ampun. Mboten. Ampun. Nek hukum panggung niku pokoke nek mandhap malih jenengan mungkin ndek bayar melih karo Mbak Niken. Ngeten nggih. Dengan lagune Kusuma Wijaya. Sampeyan kiturke kepada siapa Pak? Jenengan kirim kepada siapa lagu Kusuma Wijaya niku wau? Untuk ibu saya. Ibu jenengan? Nggih. Nggih. Ibu siapa? Ibu Mary Wulandari. Oh, garwa napa ibu? Ibu. Oh, nggih. Ibu. Nggih, nggih. Yuswane jenengan pinten to, Mas? 30. Tahun ini. 30. Nggih. Oh, nembe 30 saya. Nggih, betul. Oh, makane tasik 6. Tasih 6. Aduh. Nom ganteng janten. Aduh, cek ndang payu maneh. Lho, nggih mboten ngoten Mboten, kok. nggih. Nggih, Pun mboten sios nggih. Iya. Payu dagangane ngoten nggih. Nggih, betul. Lagune napa, Mas? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mau jenengan sebutne lho kok jenengan tanglet malih. Mbok menawa nek beliaunya lali. Ya. Ya, mangga. Pripun enten apa? Sik masik sik kok aja kesusu. Tenang sik. Ya, mangga. Oh, waduh iki. Nggih, kali ibu kula. Oh, kali ibu jenengan. Nah,
dereng rawuh mriki kok. Kersane ku to mboten dredeg niki kula niki. Kejawi mboten dredeg kersanipun wonten kenang-kenangan kalian Mbak Niken kalian Pak Carik kali ibuke Mbak Carik. Nggih, sugeng dalu Ibu. Oh niki Bu Mary. Nggih. Oh nggih. Nah, luar biasa. Ini kan badhe nyanyi ugi, Bu. Mboten. Menawi ngaten joget nggih. Oh nggih. Oh waduh. Wah, betah dompet napa mboten, Bu? Wah, mesti yo kok, mesti yo tinggal nang kono kok ya ora mungkin. Lah, malah justru niku kudune dibeto lho, Pak. Niki lho sampun beto tas. Oh, lah niku. Mboten kula niku Tapi mboten. isine ces-cesan niki. Lah. Maksudnya teng mriko kan mboten aman, Lah, ngoten lho, nggih, mengke nggih. samare ngoten lho. Ya diaturke lagune Kusuma Kusuma. Wijaya. Monggo dados ya. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Tanduk mboten Mas Carik. Sampun. Sampun. Sampun sabek. Sampun Nggih. sabek. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Njaluk kethuke nggih, kethuk-kethuke gorene dilumahke. Tek-tekan iki lho iki lho. Lah iya. Kersane istirahat rumiyin. Nggih. Kula Nggih no jenengan leren sik. Wah iya. Mongso langsung loro kuwi nek ora. Lah iya. Iki panyuwune Manika Marena. Saking Bapak Solikin anggota Linmas. Wedeh. Minta lagunipun Asmara. Wah, Asmara apa iki? Nah, Asmara niku kathah kok, Pak.